Nyanyi Sri. Yang mana, Dek? Ya, Sri Uning. Sri Uning. Kok Bodang Kuning? Mbak Tanti, kayak penyanyi ini TVRI. Ya iya. Kulino mlebu metu TV. Menuntah. Aku ya iya lho maksudnya. TV apa? TV rusak. Lah, rak ngono. Gantasi kabel. Nek ngono kowe iki tikus. Lah, aku ora ngomong lho. Iya, iya, iya. Yo, dibawani Mbah Prawit. Sinebut pahlawan putri. Sri Uning Mastika Tuban Wangsa Pati Kura Mani Timbang sepi ya. Lah iya. Keprangkung pojone korong bebelo wirat moyo tanurung Sri Uning kukur dadi kusumaning bangsa nggih pun bawani Sri Uning sak lajengipun gawai langgam Sri Uning. Terus mangga. Gue suwe tenan ora tau dinyanyike kaya. Lah iya niku. Ora kok ilang lho. Iki sing kremenane para sepuh iki. Iki kepiyen. Eh ya karang wis tuwa. Ora apa-apa to ya. Kirane ilang dhewe. Ilang dhewe. Dadi klanyeng ketok, klanyeng ketok ngono lho. Dadi kono ku ngono wis padane kudune kok ya. Heh. Terus ke, Mbah? Hah? Terus. Ayo.
katresnane wirat moyo tinampiti ning wara kasanira prapteng lento alapo negara pun kalau wau ijennya dikani saking Mbah Paidi. Mbah Paidi iki juru apa Mbah Paidi? Mbah Paidi juru kunci. Oh, juru kunci ngono.